Mriki. Lah iso iki jenenge Nyawer sapa sih? wis menawa. Nyawer kabeh. Oh, lah iya, kok sing maju iki? Diku semua. Iya nek 50.000 dihitung kabeh iki jotoman Ah, pira. 50.000 ya sapa? Atuh kono hit. Kula yo melu lho. Mlebu kas. Niki. Iki lho sing. Oh. Wih, Mas Gading luar biasa. Gading kondo, Om gelem tak sawer ora? Ya disawer no, wong wis munggah ora disawer. Tiba-tiba Gading itu buka tasih. Maringi duit, ngkei duit ora ming 200, ora ming 300 yo saya bukan. Tapi Gading ngkei 3 juta. Rampung mayang Gading tak tekoni, "Ding, iki mau diceko sapa?" Saka kowe apa saka ibu? Saka aku dhewe, Om. Wah, nang ati aku. Ya wis, Le. Bapakmu nurun nang kowe. Tresnani kowe tresnani kanca-kancamu tresnani. Tinggalane bapakmu. Wah, kula sak kanca wis rasane wis. Alhamdulillah. Kuwi sik. Atase isih anu yo kangge kula yo isih bocah nggih. Iki duitmu pribadi. Lah nggih. Alhamdulillah jan wis Kula petung mboten Mas Dalan. bagus. Bagus tenan. Anu lah kala wingi mangkat apa mboten? Mboten kula. Lah mau bengi ra mangkat kok. Niki saking Mas Gading. Wah, Alhamdulillah rezeki kathah Dibantu kanca-kanca yo. Nggih diroto. 3 juta. Oh, alhamdulillah. Ya Allah Mas Gading, terima Luar kasih Mas biasa. Gading. Nggih, sami-sami pun. Nggih, masyaallah Makasih ya, Mas. tabarakallah. Masya Allah tabarakallah. Melu ayem aku ngerti Ra wae. melu. Aku krungu kabar iki senengku pol jan. Iki gawa sapa iki? Tiga Mo, Mas. Oh, ya. Mas Joko. Mas Nggih. Gul apa Mas Joko? Ketua. Men dolang gasik ya nduk ya. Yo, Mak. Wis. Limbukan yo, Mak. Lereng sawetara ngasu sawetara yo. Mbang iki
Puji syukur kunjung ngersaning Gusti. Dene bengi iki awake dhewe wis kelakon sowan. Sowan ana ngendi iki? Sowan no Kalurahan Pathuk. Kalurahan Pathuk. Kene acarane yo apa, Mak? Acarane wayangan. Iya, ngerti. Tegese acara wae dhewe. Sowan ana Kelurahan Pathuk kene iki apa, Mak? Iki acara ya kuwi hari jadi Kalurahan Pathuk sing ke krungoke ora kowe mau. Yo ngrungokke ning sithik-sithik, Mak. Sing kaping pira ayo? sangang. Sangang apa? 99 ngono muni ya. Ge ora muni ya. Ora. 96. Nggih to, Pak Bu? Wah, bener ya. Iki dina iki ya sing dadi puncak. Puncak apa? Puncak gunung apa? Udu puncak hari jadine iki ya bengi iki. Tanggal 7 Juni 2026. Iya. Ki mau ya saka ket isuk wisan. Apa wis ket esuk? Wis. Esuk mau jam 7. Aku wis tekan kene melu kirab budaya. Apa kowe melu kirab budaya? Melu. Saka jam 7 tekan selesai. Iya. Terus jam 10 apa? awan mau. Iya. Kuwi ana pentas seni. Pentas seni. Ha iki apa makne dudu pentas seni? Ya maksudnya mau ki wis ana pentas seni. Ya kuwi ana jatilan, tari dan karawitan. Iya. Terus nah iki bengi iki ya kuwi pagelaran wayang kulit oleh dalang ki Gading P. Pawukir SSN. Iya. Kang dilakone disuwuni Wahyu Cakraningrat. Wahyu Cakraningrat. Ya ngaturake panuwun kang tanpa upami kagem Pak Lurah Pathuk nggih, Bapak Caturbawa. Iya. Ngaturake gunging panuwun kang tanpa upami dene sampun pitados kelawan pun Ki Gading PW Pawukir karo bersama rombongan warga laras. Iya. Dene awake dhewe iki ya karang ya kepiye sing rumangsane wong awake dhewe iki ya elek we durung ya ana ya. Iya, Mak. Elek we durung wong ya aku ya iki ya isih naskahan. Iya. Isih naskahan nur ya weh klera-klerune kuwi wis mesti wong adik ya isih dalam tahap pembelajaran. Iya, Mak. Dalam tahap pembelajaran. Ngaturake panuwun kang tanpa pamit tenan nek iki gene wis dipercayoki. Nek wis dipercayoki kudune sanggup. Kudune sanggup. Iya. Ora kena lali janjine. Iya, Mak. Iya, oh. Ayo nggih ngaturake panuwun kang tanpa upami. Nggih mugi-mugi sak bibaripun adicara malam ini dalu menika warga masyarakat Kalurahan Pathuk sami pinaringan kabagas warasan, pinaringan rejeki ingkang lumintu, rejeki ingkang berkah, sehat selalu, panjang yuswa. Banjur apa meneh? Tetep guyub rukun, mat sinamadan daya dinayan, bantu binantu. Iya. Pokoke kanthi apa jenenge? Semangat kebersamaan. Iya. Ya bengi iki barang ki awake dhewe ora dhewe. Tegese dikancani karo sapa?
dikancani karo Denok Tatin banjur ana Mbah Mur. Mbah Mur ki sapa? Ha, Mur Baut. Aku nek nyeluk sik ngarep kok senenge kok. Iya mbok ya Mbah Baut. Heeh, karo Mbah Baut banjur karo Mbak Niken Sarintem. Iya. Ngono mak. Anu iki awak dhewe ya kudu jumenengake ben dinggo kancane awak dhewe, nggo ngewangi nggone awak dhewe le gegojekan le menghibur masyarakat ana kelurahan Pathuk kene iki. Iya mak ngono. Heeh. Iya ki wis ana Mbak Tatin kaya wis pojok dhewe. Iya. Anu Mbak tulung glundungno Mbak Tatin kuwi, Mbak. Iya urung-urung kok wis atos to wae. Ora. Iya saiki jumenengke Mbak Tatin sik men ngewangi awake dhewe. Heeh, jumenenge Mbak Tatin sik ben ngewangi awake dhewe. Iya. Wis ping 3 iki bertemu karo Mbak Tatin terus aku wah. Nyelot apa ya? Seger. Saya seger. Iya. Jan saya semun tak. Ya digek di jumenengake. Iya. Nganggo sepot ya nganggo no mosok ora nganggo sepot biasane nganggo sepot. Pun derek sepote aja ngageng napa monggo Mas.
Nggih. sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Tatin. Wah, Mbak Tatin po Denok. Denok. Tatin? Denok Tatin. Konsisten no. Iya, kudu Mbak, apa konsisten. Denok? Denok. Denok, mergane Oh, oh. ngapa kok aku mbok celok Denok? Hah? Di wae. Kok isa-isane mongko tua-tua aku lho. Hah? Biasanya nek Denok ki lebih kecil daripada yang memanggil ngono lho. Warak. Lah, Ora kudu wis jaman saiki wis ora ngono kuwi. ora kudu to. Biasanya kudu. nek Denok ki panggilan sayang. Heeh. Berarti kamu sayang sama gue. Wah, lah saking tresnane to, Mbak. Saking sayangku. Piye? Oh ya, nok ya udine. Iya. Heeh, heeh, nok. Heeh, piye to? Ora piye? Jane jelas pora sayang pora. Weh. Iya to, nok. Kok kaya Sineksenan. apa? Janu saisinipun. Biasanya sinek-sinekan bumi langit ngono. Kok sinek-sinekan kok. Nek kuwi abot banget nek aku bumi langit tak janu ngono ya. Nggih niki derek remen Mas Gading. Sowan wonten Kelurahan Pathuk menika kula udah kawis sampun ping 4 niki. Ping 4. Nggih. Nggih, matur sembah Jas. nuwun Pak Lurah. Nggih, Nggih, maturake sehat selalu. panuwun. Menika nggih kula Pak Lurah bilang rejo nggih. Rawuh. Nggih. Mau ya wis nyawer iki. Iki lho. Wis entuk-entukan Wis nggih. lagi. Pak Camat nggih rawuh menika Nggih. dari Pak Kepolisian juga Nggih. rawuh nggih. Monggo Pak mengke menawi badhe ngersakaken lagu. Nggih. Nggih urek-urek mawon. Nggih diurek-urek. Mboten sah diseni mboten napa-napa nggih. Nggih nek mboten nek mboten pekewah. Nggih Nggih ning derek ndedonga rumiyin. Nggih, nderek ndedonga Mas kadung. Gading kagem masyarakat wonten Pathuk sedayanipun. Nggih. Mugi tansah pinaringan sehat nggih Pak Bu. Nggih. Nggih lancar rezekine. Amin. Rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Mugi masyarakate tansah guyub rukun nggih. Ketok mboten kula. Ketrak. Ketok napa mboten? Ora pati yo. Nek sing sami lenggah anu nggih ketok nggih. Samine gedene mosok ya ora ketok ya. Nggih pokoke ketok ora ketok ya sementing enten wujude sementen iki ketok nggih. Ketok. Nek delok kene rasa didelok wong ya padha wae. Bentuk. Nggih menika Mas Gading, Nggih. remen panjenengan niki mayang ten mriki nembe sepisan nikah nggih. Nggih. Nggih, pokoke alhamdulillah sakniki jenengan ketiban sampur menika. Ketiban sampur. Sam- Sak wonge ora. Napa? Kaya ngono Mas Wayu nggih ketiban sampur mau dalu. Lah nggih. Panjenengan nggih ketiban sampur. Nggih. Nggih nderek remen nggih Mas. Nggih, nderek Preksani remen. nggih kathah sanget menika bapak-bapak ibu-ibu enten sing wonten mriki enten mriku sami lenggah sedayanipun pokoke sugeng dalu sugeng mendelok Mas Gading. Nggih, mendelok ya. Mendelok iki ya menonton. Nggih, menonton. Nggih. Nggih. Wonten pamundutan? Wah, akeh banget iki, Mbak. Menep aku kaya dipanggil nok iki kaya piye madeg ngono ya rasaku. Madeg piye to kok meser. Lah nganu bapakmu jenenge Bapake sapa? Pak Seno Oh. biyen iki biasane nek ngundang sinden-sinden iki ya nok ngono. Dadi nek jenengan kok lek ngundang meng denoke meng aku tok ora ya aku rada piye ngono. Apa sih? Ora mung denok Tatin tok. Karo sapa denok sapa? Heeh. Sapa? Denok Prastiwi. Denok. Ya ora apa-apa wi pancen ibuke iki pantes nek dipanggil Denok soalnya ket biyen ya ngono terus. Iya. Dari 6 sampai sekarang itu sudah dewasa. Arep muni tuwa aku rawani dewasa. Sudah dewasa, tetep ngono kuwi wajahe Nggih. cantik. Terus Cantik, kan oh. ket biyen ya wajahe ngono, terus ora berubah. Ora nek biasane nek wong tua kan doteng klinting apa nih jenenge kene Nggih. iki. Pipine nek ibu enggak. Iki rahasiane apa mbok arti iki perlu dicontoh ya, Bu Napa? Rahasiane daging. Daging apa? Rahasiane kok daging. Lha Mas Gading nek kepengin awet nom, maem daging. Alot, Hah? alot. Alat yo milih daging napa to, Bu? Ya sing penting maem
daging Mas, ngono nggih ben sehat awake. Nomor Iya. resepnya dari Ibu Prasiwi. Nggih napa Nggih, jenengan niki- sing maca napa? Sugeng dalu Mbak Limbo, kula Pakde ugi gidek saking Pandak Selatan nyuwun tembang Lintang Asmara ingkang nyekar Mas Keswan duet kalih Mbak Tatin nuwun. Oh nggih. Sampun nyawer 100.000 wonten rekening atas nama Agus. Koceluk. Heeh. Aja Terus. Pak parabane Agus Koceluk kok nggih. Lah nggih. Ki ana meneh, Mas mengki request langgam rengu saking Pak Darso sinem Klaten. Oke. Sampun bareng transfer 100.000 nggih. Sugeng dalu Mas Gading niki kula nyono fans berate Mas Gading saking tlatah Belor Purwasri Kediri badhe nyuwun tembang ande-ande lumut. Peruntuk Mas Gading mugi sehat selalu ugi dumateng sedulur kula warga Pathuk Gunung Kidul ugi sehat sedaya lan rukun selalu matur nuwun. Nggih terus niki enten sik nyuwun Gubuk Asmara. Nggih. Menika ingkang pundi remiyen ajeng nembang remiyen apa menika Mbah Baut kali Mbah Niken? Mbah Niken. Mbak Niken. Lah nggih no, sekalian dijumenengke. Sekalian dijumenengke nggih. Nggih. Monggo Mas menika Mbah Baut kalian Mbak Niken. Nggih disepoti riyen. Kepareng minggah wonten pepanggungan spotipun. Ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu.
Dalang, Mas Matur sembah Dalang. nuwun. Nggih, kula nuwun Mbak Cangik Mbok Limbo. Nggih. Terus pundi kabaripun? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Flu. Nggih. Alhamdulillah flu niki. Oh, di nembe didangir flu. Nggih. Anu meratah kok niki nggih meratah. Kula yo Nggih. bar watuk pilek niki Nggih. sing grenggeng-grenggeng. Nggih mugi-mugi kek dipinaringan dangan. Amin. Sehat bagas waras. Nggih, amin. Donga pangestu piyayi kathah pinaringan sehat. Amin. Amin yo ganti Mbak Tatin. Nggih. Aku wis kok mau. Oh berarti bojoku. Bojomu. Mbak iki bojoku. Astagfirullahaladzim. Kok ra percaya tenan. Jenengan iki kok anu dipresake mripate. Tegese Lah iki jenengan ayune kaya ngene kok. Lho angel lu golek wong elek ki. Wis semene mbane bagus kabeh sing elek gur aku kok. Elek ra gur rupa. Wetame jabang bayi aja tiru. Wah, kowe nek delalah ngandut pokoke aja wertak batin. Lah terus Lairno. Lah kok dilairke? Wani po ngandut gek gur batin perang-perang taun. lah iya nek hamil kuwi yo ge dilairke kok. Ayo jenengane. Pokoke merinding to mati aku. Apa ya weruh demit aku ki. Weruh jenengan. Kuwi udu demit no. Yang gonon pesugihan. Kok sing kok kali menyapa Pak Dalang Mas Dalang Pilu sik. jeng dalu. Nggih, wilujeng dalu. Mas Dalang. Mbah Baut nggih. Kabaripun kadose pilek. Nggih. Oh nggih, nggih sampun matur nuwun nggih. Nggih, ngatos-atos derek nggih, mugi-mugi Oh, anu kek ndongake. Gek kula niki ndongake kula mboten tau kabul Mas. Sami Mas, niki nembe musim nggih. perubahan cuaca. Cuaca. Nggih. Perubahan cuaca jenenge cuaca apa? Es krim. Es krim kuwi to ekstrim. Nah, perubahan niku cuaca ekstrim niku Ekstrim. gampang banget. Nggih. Kula niku nembe mawon wong niki. Wone jon mboten saged nyuwanten. Nggih. Lho. Nggih, tanggal gangsal niku mboten saged nyuwanten Pak kula. Lah terus Tanggal 6 kula kudu iso nyuwara. lah mergane Tanggal 7 golek butuh aku. ngangsur ya. Alhamdulillah. Nggih. Ngestaken Mugi pinaringan dawuh. sehat Mas Nggih. Dalang. Alhamdulillah. Dungane piyayi kathah niki Mas Nggih. Dalang kudu tetep seger, sehat. Nggih. Nggih, mundi dawuh Pak Lurah Pak Mbak Lurah, Yati. sembah nuwun, Pak Pak Catur, Lurah. Pak Catur, matur sembah nuwun rezekinipun. Alhamdulillah makaping-kaping rezeki dari beliau luar biasa. Berkah nggih Pak Lurah. Matur nuwun, Wonten Pak Pak Lurah. Ya Pak Lurah kok ya kan mengikuti program. Nggih, programnya apa? Program mengentaskan kemiskinan. Lho, matur nuwun nggih Pak. Nggih. Mugi-mugi mawi program menika nggih kula kalih bojo kula saged mentas. Mentas kok? Kademen. Nggih, Matur sembah nuwun sedaya kemawon ingkang rawuh. Nggih, Pak Lurah, Pak Nggih. Lurah yang luar biasa menika Nggih. lenggah. Nggih. Menika Pak Sedaya Lurah wonten Pak Pilang Lurah, Rejo. Pilang Rejo. Saking pundi mawon Pak Lurah, Amit Sewu? Langgeran. Oh, Langgeran, oh, nggih. Lajeng saking Nika Pak Camat nggih wonten. Nggih, Pak Nggih. Penewu. komplit. Komplit. Wonten gani Pak Penewu Nggih. kalian Pak Kapolsek. Mohon izin dan ya Siap, ini Dan. nek Pak Kapolsek Pak Solekan itu daleme sakwetanku Mbah. Jadi aku semanu beliau ngebrak. Oh, Ngaten. lha yo Nggih. ngati-ati. Lah ngapa? Mindak ki cerak Pak Kapolsek Lah ki. iya, aku yo sok ngati-ati jenengan Yo. kuwi sik kurang hati-hati. Aku ngono kan wong lanang ya wajar ki Pak ki. Wong wedok ngati-ati saiki sumbere. Nggih, ngaten Mas Dalang. Nggih, Mas Dalang niki kula sampun ngaturaken kula nuwun. Nggih. Komplit. Nggih. Bila wonten dawuh menapa pun dawuhi menapa Wis awake dhewe kene kene. kula badhe didhawuhi menapa mboten. Iki daharane tak pindahi. Nggih. Anu, ngenjang geduren. Sesuk ki malah kurkon genduren aku ki. Anu maksudnya nyambut damel apa Oh, lah, ngaten lho. Nggih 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 nggih. Nggih minangkani kalih. Alon-alon minangkani pamundutan Mbah Oh, Baut ngaten. nggih. Nggih nggih. Sekedhik boko sekedhik. Oh nggih, niki sederenge minangkani pamundutan. Nggih. Nah, biasanipun kan Pak Penewu monggo kersa Nggih. Pak Nggih. Penewu kan? nggih. Pak Daryono Nggih. monggo. Daryono. Nggih monggo Pak. Monggo Pak. Nggih. Biasanipun kersa berkahi. Nggih, nggih, nggih. Nggih, Monggo Pak Daryono niki ya. Sepote Mas, sepote. Nggih, sepot monggo. Mas Wahyu, sepot. Penewu. Ya, Monggo Pak Penewu.
Yes, monggo, Bapak. Iki Kula Pak. pundi niki? Mriki Pak. Mriki Pak. Duh. Kula sik Ngendi-endi ngungkuri sinden niki. Wah niki karang ki ngeten kahanane kok. Mangkene mriku saya parah malih malah. Ah, monggo. Mboten napa-napa nggih Pak nggih, kula demuk-demuk. Sugeng dalu Mbak Cange. Nggih, sugeng dawuh, Pak. Niki ora do matur nuwun kalih Pak Lurah Pathuk to, Nggih. mergo sing nanggap Pak Catur. Nggih. Ning jenengan kudu lili matur nuwun kalih kula. Kula pripun? Sing dawuhe ngundang jenengan niku kula. Oh, wah nggih ngaturaken ageng panuwun tanpa upami. Kanuwun nggih Pak. Matur nuwun. Bapak Penewu nggih. Dadi wingi niku Pak Catur niku taran kalih kula, Pak, hari jadi Kalurahan Pathuk ajeng ngundang dalang sinten kula nderek dawuh Pak Newu ngaten. Oh, gading Pak Lurah ngoten niku. Nggih. Dadi jenengan matur nuwune kalih kula. Nggih. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Termasuk bintang tamune sing milih nggih kula. Nggih, Kudu Pak. nggawa Mbak Tatin. Nggih to Pak Catur? Nggih. Nek Mbah Baut mboten to, Pak? Mboten, mboten. Mboten. Wong jare Mbak Nek Tati kan karo kula- Niken Baut ora ngoten. Nek kan kula ngertos. Piye? Kalebet benjang sonten ingkang wonten Ewo gedhen ngene kok Ngelegi. anggaran ngepres Nggih. ora mungkin. niku Pak Lurah pasti nggih taren kalih kula. Nggih. Saenipun dalengipun sinten Pak Newu kula nderek dawuh Pak Newu. Gading. Ngoten. Pokoke gading terus. Nggih. Tim sukses. Iki tim sukses. Dadi ketua tim sukses jos yakin. Nggih, Mbok bilih kula matur kalian masyarakat rumiyin Mbah Baut, Mbak Tatin. Nggih monggo Bapak. Nggih. Nggih, dumateng warga masyarakat wonten ing Kalurahan Pathuk Sakukuban. Wonten ing dalu menika kula minangka ingkang dipun sepuhaken wonten ing Kapanewon Pathuk estu nderek mangayu bagya awit Kalurahan Pathuk menika sampun dumugi yuswa ingkang kaping 96 mekaten. Mugi-mugi kanthi yuswa ingkang sampun 96 menika mahanane Kalurahan Pathuk tansaya maju sami sengkut anggenipun sami mbangun desa. Tentu kemawon di bawah kepemimpinan Pak Catur Bowo luar biasa kemajuan Kalurahan Pathuk dipun bandingaken kalian ingkang sampun-sampun luar biasa. Nggih. Pramila monggo dipun tresaken lan mugi-mugi kanthi wontenipun adicara menika masyarakat kula wonten ing Kalurahan Pathuk menika tansah guyub rukun. Amin. Nggih. Amin. Sami sengkut anggenipun sami nyengkuyung menapa ingkang dados programipun pemerintah khususipun programipun Pak Lurah Catur Bowo mekaten. Nggih. Mbok beli mekaten Pak Mbah Baut. Nggih. Nggih niki aja dogojikan. Monggo. Nggih. Nggih. Niki kula tampilane rada beda Mbah Baut. Nggih, spesial iki. Nggih. Spesial. Kok jeneng ra tekon Pak niku kok pecisan ngoten. Lah aku ajeng tekon mangke anu, Pak. Nggih anu Dingaren tumben ngeten iki kok anu anggenipun ngagem busana benten kados biasanipun. Iku pripun ceritanipun? Pertama mergo adem. Oh, Nggih. Nggih kula pecisan, kedua nggo nutupi bodak. Ampun ngoten to Pak, ampun ngoten. Sami berarti. Lah jenengan nek ketemu kula mending digarapi kok kembar ngoten sakniki rak ora ketok bodake. nggih mboten napa-napa karang nggih. Kaping 3 men ketok rada ngulamak ngoten. Awit Pak Lurah Pathuk niku sakmenika luar biasa Bapak Ibu. Pun pamer kalih kula ben Senin menika bar apel Pak Lurah kalian semua pamong langsung apa jenenge Pak Lurah? Belajar ikrok wonten musola. Wah, luar biasa. Menika kegiatan rutin setiap hari Senin setelah apel. Nggih. Nek kula ngarani menika nek digawe sinetron judule Preman Pensiun. Ya. Preman pensiun niku mergane pripun to, Pak? Pak Penewu. Nun, Kok preman pensiun apa riyen preman to? lah nyuwun pirsa kiambak kalian Pak Cari buka nggon Google mangke metu. Nek kabare niku kok nggih ning mengke nek klentu ngenten lho. Niki mboten napa-napa. Ketimbang nome apik, tuwane ora apik. Lah iya, Lah Pak tonggo Kuali. kae nome eko. Barang tuwa dadi ora eko. Mending nome ora apik ning tekan tuwa dadi apik. Menep, menep. menep gitu Pak. Nggih.
Mbok sange Nggih. niki ketoke sindene kok. Cantik-cantik. Wonten ibu. Pripun, Pak? Anyar-anyar ngaten. Oh, ngaten. Banyak pendatang baru. Banyak. Spesial wonten pathuk niki. Nggih. Sing lawas ming Mbah Baut tok kok Pak niki. Apa? Kayak barang lawas kadang regane ya iso larang. Ya. Kayak sing anyar malah bubuken. Nyuwun sewu kula nyuwun gubuk asmara. Oh, nggih, siap. Nggih kula bawanipun kemawon. Oh, nggih. Ingkang badhe nyanyi kula nderek, nggih kula mboten samilih mangke ndak dikira kula pilih sih. Oke. Biasanipun milih, Pak. Biasane. Biasane sok milih lho. Monggo. Ning Biasanipun milih. Nggih, mboten napa-napa. saya Pak. itu jenengan mboten ajeng milih. Nggih. Ning ampun WA kula lho mangke gelo jenenge. WA apa lho? Tenengane lho. Ibu mersani lho. Biasane jane aku pegi lho. Wingi ten beji pun kalih Mbak Agnes. Nggih. Gantenan nggih Mas Agnes nggih. Gantian nggih. Nggih, Pak. Jenengan manggile. Nek ketoke ora. Sakniki padha-padha sing asli Tanjung Sari. Oh nggih. Oh, Mbak Niki Ika. awake dhewe ketemu sedulur Pak Ya, Mbah nggih, Bon. sedulur. Mek Niki beda. Tanjung Sari, kula nggih Tanjung Sari, Mbak Ika nggih Tanjung Sari. Meng beda nasib. Jenengan dadi penewu, kula mek dadi penuwunan iki. Ning yen mboten napa-napa karo Enggak, Pak Ika. Ning anu kok beda kok mbak tadi. Pripun to? Piye iki tidak dikawal kurang ngene iki lho. Nah, terus Ora pati antep iki saiki iki. Kowe iki senengane ora gawe barang pengawalan ketates nah niki. Wingi terbedi luar biasa lho. mboten iki gur senengane gawe huru-hara. Aku ki seneng kok nek tangga teparo iso kobong ki aku. ibu ki aman no aman. Monggo Pak Newu. Bawanipun Bawanipun. gubuk asmara. Pak Penewu, Nggih, mangke nggih. sik nyekar Mbak Nggih. Ika. Oh, siap. Nyuwun sewu nggih Bapak Ibu sekalian nembe latihan menika. Lho. Kyai sugih ki njaluke gur 1000 lha nek aku ora cukup gur 1000. Nyate njaluk ya sing akeh gek turah. Nyingkar nyingkur Tepuk tangan. Ah, Pak Penewu. Ah, iki bahaya iki. Pensiun dadi penewu njuk gentene aku lha aku mangan apa iki? nggih ngwedhus wiwi tane nyingkar nyingkur pas mboten niki Oh, Pas, Pak. Pas. Mangke nek Pas. nek mboten Pokoknya pas mboten pas tetep pas. Pas. Mangke nek mboten pas gek digeser sithik pas mangke pun. Pastor cetha ya. Cetha, nggih. Oh, nyingkar nyingkur ngono ya. Pas. Karang ya wis belajar ikrok, dadi kudu pas. Bacaan kudu pas. Kudu Wis pas. ikrok, Senin ki ikrok. Iya, iya. Kok malah muring-muring lho jenengan. Monggo Pak, monggo. Lingser. Lingser yen ke mutan Pas. pas Pas banget. Jane cah sakniki sing ngarani ses. Tes. Pas. lelampahan kang wuri Pas nggih. Pas. tresno tulus nadyan engku bokas mara Pas. monggo Pak Ika. Pak Penewu piyayine sih timur. Atas-atas Bu. Napa lho? Kunjungan perlu pengawalan Bu. Kok nek dilelai pas ya. Nah iya kader-kader saniki berbahaya lho Bu. Iso dadi nu seneng aku geger. Senengane kok menyulut. Sedika Api. dawuh Pak Penewu. Iya.
Monggo Pak Ika. Lelagon ku bekas moron. Nggih, Nggih, mengke gentosan bekas mawon moron. nggih. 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 Sabar. Kok ngendi iki? Oh ya wis. cedak senengane ganggu. Apike iki templeke nggon cagak. Nggih, monggo. Nah, pun kula candelke Pak. Kok sembrono? Sadetan sajroning ati. Datan luntur saya merati. Aku kowe dadi karo
matur Mbak Ika. Nggih. Nggih matur kalian Bapak Ibu sekalian, gandeng benjang menika dinten Senin nggih kula kalian Pak Kapolsek kedah apel nggih nyun pangapunten mbok bilih kula kalian Pak Kapolsek mboten saged nenggani wayang menika ngantos purna. Pramila mbok bilih samangke kula nyuwun pamit. Ngaten Nggih. Mbak Limbo, Nggih. matur nuwun. Gek niki wae Matur gandeng sembah nuwun. jane Pak Harno wau wis makili kula nyawerke. Ning niki kula gandeng disangoni kalih ibune niki wau kalih seten niki. Oh, walah nggih matur Manut, Pak. Pak. Oh, nggih Mbak Ika. Nggih. Nggih. Anu Pak, nek mangke kira-kira dadi masalah jenengan sukake kotak infak mawon Pak. Matur nuwun, sami-wun, matur nuwun. Nggih, matur sembah Matur nuwun. sembah Pak nuwun Pak Bapak Penewu. sami-sami Pak Penewu. Alhamdulillah. Mugi berkas dayanipun Ibu. Amin. Terima kasih ya Bu. Terima kasih nggih Anu Bu. kula namung guyon Bu, Pak Penewu niku anteng piyayune. Mboten purun neka-neka. Balah nek wis entuk ki ngono kuwi nek bojoku senengane. Mau menyulut api. Saiki dialem-alem. Ya ora kobong kok ya. Lah piye? Ning barangan nang lungun iki kok sae Pak Penewu niku piyayune ten mak. Ora, mboten purun neka-neka. Nek ora nganeng mah ya mbuh. Nggih matur sembah nuwun Nggih, Pak sembah nuwun Pak Penewu. Penewu. Nggih Mbok Bilem Pak Lurah. Pak Monggo, Catur. Pak Lurah, Nggih. monggo, Pak Lurah. Nggih. Nah. Biasanipun nggih kersa minggah panggung kok. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Nggih Mas. Pak Lurah. Wingi pas Pak Catur, Pak Lurah, monggo. Kedah semangat Pak. Sing nimbali Pak Lurah Catur kudu semangat. Lah jenengan ora mung kula kan minggah. Lah kula ora wis minggah niku. Alah Pak biasanipun nggih pripun ngenten lho Pak Lah ning kaya Pak, dadak di mosok pun minggah gek ming meneng mawon lah masak nang isore lho Pak. Lah nek kula anggere munggah terus reaksi biasane. Nggih. Mosok wis munggah kok. Nggih matur nuwun dumateng warga masyarakat kula khususipun masyarakat Kelurahan Pathuk umumipun sak kiwa tengenipun. Kenging napa kok kula sakniki nyandang kaya sopir andong. Nek jenenge mesti ngertine kula itu wong Bambung, wong edan gitu. Ning jane niki nek jenengane ngerti sanepa kula niku nyandange kaya sopir andong. Mergo sopir andong ke mestine ngeten kudu cepet to. Nggih. Lah warga masyarakat wonten Kelurahan Pathuk niki kula ajak supaya pembangunane cepet gek wangun ngoten lho. Nggih. Nggih. Yo, siap. Beda nek kula ngaten iki gek batisan. Nah, nek Senen niku anak buah kula kalih kula niku Ikra. Oh. Nggih. Nyuwun papun saelek-elek kaya ngene Ikra siji. Tapi luar biasa. Mau Biasa, belajar itu Gina. jos. Nggih pokoknya nek jenengan nggih luar biasa tesih purun Wong Ikra. kanca kula nggih sing setiap hari niku gawene salat ngaji niku Ikra pinten Pak? 3. Ya alhamdulillah. Dan dites niku ngoten niku Pak. Kula ngundang ustaz niku lho. Wadi. Tujuan kula mboten nonton liya, mung sing barang-barang negatif niku iso kekerim. Kula iso ngomong negatif mergo kula mbiyen wong negatif. Nggih. Ki Pak dirungokke, Ya dirungokke. ya ya. Niki wae anu nggih, kula tak nyekar napa nggih? Kula tak bawa dada gula mawon. Oh nggih, nggih. Nggih. Oke pun monggo lajeng. Dirungokke. Ya nek tek rasa wis rasa ngono ki kene urung menep aku. Lamun sira hamangku pamimpin hanga gemoro
kuwasa telung perkara kudu bisa anindake jenengan mirengke ya Jadi Pak. Iya niki Pak. Ajeng kula rekam. siji pawitan ati jujur sugih ilmu kang murakabi. Niku seorang pemimpin niku kudu duwe ilmu sing kira-kira migunani. Jujur. Khairun nas anfahum linas. Nah. Jadi Nah. iso sak padha-padha itu. Wah, luar biasa. Dirungokke. Wis pemimpin itu tidak usah pengen dialem. Nah, Ora ngrungokke kuwi arep dicacat. Ning sing penting tujuane siji. Wa ma khalaqul jinna wal insa illa Wah, saya ibadah tujuane. saya jero iki Andres. Nah, niku. Tujuane iki ibadah pun rampung. Iki wis panas kabeh awak kok mesti wajak ayat ngene iki. Aja padha seneng tukaran. Seneng silatur rahmi. Rungokno ora kurpadu silaturahmi ngono kuwi. Apa wong lanang niki Pak senengane. Lho wong iki kaya aku lho ora padu. Lah terus Minggat. Lamun to sira paring dono. Aja ana rasa pilih kasih Irungokne. guyub rukun andadekno amalesan dosa Luar biasa tepuk tangan kagem Pak Lurah ya Allah. Matur nuwun nggih. Niki jika diteruske ngidam sari, Oh, nggih, kula tak mandhap. Mergi kula sakniki pun sepuh, nek ten dhuwur suwe-suwe niku pun mboten betah. Oh nggih nggih Pak. Nggih, matur nuwun. Nggih, mboten napa-napa Pak. Oh alah mboten Sami mawon. to Pak sampun. Niki mengke nek mboten betah kula duwe obaten. Obat apa? Pakai yang beginian. Nggih, nggih, Pak. Pak. Matur nuwun. Waduh nggih, matur sembah nuwun. Waduh. Pak. Waduh. Pak, waduh. Mulai Pak, mulai. 5. Waduh. Nggih. Nggih, Nggih. matur sembah nuwun Pak Lurah. Matur sembah nuwun Pak Lurah. Dene Sida ora ketulis Oke. meneh aku iki. Yuh, alah. nasibe awake dhewe kepiye, Pak? Raskin ora mlebu, PKH ora mlebu, iki ya ora mlebu. BLT ya ora. BLT ya ora masuk, nganti kesel tegesek ning ngluthung kabeh. Monggo. Nggih, monggo, Pak. Ya ora apa-apa, Nggih. Bu, karang ya rezeki menurut kebutuhan masing-masing. Oh, ngono. Awake dhewe ora entuk ora apa-apa, kene entuk pira ki menak? 50. 50 ki angsurane dek ning 150 dijek golek 200 meneh. Nggih, sugeng kondur Pak Penewu. Oh, nggih. Pak Penewu, Pak Kapolsek, derekaken. Nggih, derekaken. Besok harus apel pagi. Iya. Monggo. Sesuk ki semono janji prasetyan ing ati kanen sakuman
rasa karo sora saling griya Nggih, sampun pinangkani. Pak Lurah catur ingkang ngersakaken. Nggih. Pak Lurah. Jen. Nggih, menika pangandikane kena nggo tulodo. Nggih. Bawane jenengan iki saya tuwa iki kudune iki saya menep jenengan iki. Ya kok delok-delok lingkungan. Kok delok-delok lingkungan wis ketok lho, kudune iki wibawa to. Nggih. Wis saya tuwa kok nggih Mas Dalang. Saya tuwa niku Kok malah nganggo golek dalan sing padang. golek dalan padang. Lah sik dalan sik sip. Nah, ampun golek dalan bayi terus jenengan niku. Lah dalang iki. Mas Dalang kuwi malah iso ngendika ngono. Aku anggere dilikno cone lir. Apa lir? Yo tekan mangsane ku yo menep nah urung mangsane aku. Iya iya. Yo kabeh ki nganggo lakon kok yo apa ngerti. Oh terus dina guru. Pinanggih Pak Lurah ki matur nuwun nggih Pak Lurah. Nggih Pak Lurah, Pak Lurah Pilang. Nggih, monggo Pak Lurah. Pak Nur. Nggih. Pak Lurah Pilang wonten. Nggih. Pak Lurah Beji, Pak Lurah Langgeran. Pak Lurah Langgeran nggih saged, monggo. Komplit. Ayo Mas Bayu. Monggo. Mboten disepot wis tekan. Pak Lurah iki wis regepen ya Pak. Ngapunten Pak. Nggih. Dereng disepot. Kentrongane niku ical lajeng truk-truk niku kek. Kula iki rada krasa. Pripun Pak? Pripun? Ora disepoti mergo sesuk ora nganggo warga laras ngoten. Lah niku kula mboten melu-melu Pak nek niku. Mung tekne kepasan Pak. Pun krasa jane ket mau niku. Aduh iku ora disepoti mesti penen ora nganggo warga laras sesuk. Jenengan kaya ngowawahi adat ngono ya. Ngeten Mas Gading kan ping 3 sesuk niku nggih. Nggih. Turut nggih. Warga niku pengen berbeda. Oh, ben ganti suasana. Ganti suasana. Nggih karep kula nggih ngoten Pak. Nggih. Berturut-turut kalih baut karep kula ya tak berbeda ngoten lho. Apa karaten niku. Karaten jare. Mboten napa dol kilon. Ya pengine kados Bapak Mas Gading iso ngarapi piyaga, nek ngarapi sing Senior. dewasa nggih, Pak. Dewasa. Nggih, nggih. Dewasa. Dewasa kita Mas Gading rada canggung ngoten. Oh. Mboten sakniki malah kendel niku. Ngluwi sakniki. Kok nek kula WA-an tengah wengi nggih kendel kok niku. Lah nggih. Ngoten nggih, ngaturaken matur nuwun nderek Mangayu Bagyo Kalurahan Pathuk ingkang kaping 9 dosa 6. Nggih. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat
pathuk tansah pikantuk kawlujengan kabagas warasan sedaya panjang yasa saged momong puter wayah ngantos sak laminipun. Amin. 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 Pun ngoten mawon. Empun, Pak. Empun. Biasane napa? Biasane lali janjine. Wah. Niku lho, lali janjine niku cocok lho, Pak. Kalih kula mriki Pak Nggih, cocok tak mriki. ngrungokke saking mrika mawon. Biasane ya wong ya Hati-hati, Pak. nyanyi ya. Lingkungan sangat menentukan, Pak. Ngantos-atos. Ngenten riki wae adem ayem nenten riku. Lali janjine langsung Dibawani. langsung mawon. Dibawani mawon. Dibawani Mas. Oh, dibawani. Wah, nggih, dibawani. Oh, sing bawa sinten Pak Lurah? Pak Lurah. Nun. Monggo Pak, ajeng bawani piyambak napa badhe Sapa perwakilan? nyilih? Napa Ayo milih, Pak? Milih sinten? Nggih, Pak. Paling dewasa sinten Mbak Paling Pratiwi? nggih, paling dewasa. Nah, monggo. Paling dewasa niku Paling Mbah dewasa. Baut niku, Pak. Nek Mbah Baut mboten paling dewasa dik paling tuwek. Ketuan Pak niki punan Pak. Batus sedengan mawon Pak. Monggo. Monggo buke dipun pilih kalian Nah, Paling Pak dewasa. Lurah. Paling dewasa. Ten mriko nek nang Pilang ya ngawu ayu ku Bu Pras ya. Iya. Dadi idolane wong Pilang Rejo. Bab kula nek milih sing Waduh, lah, Cah. nom iki ketoke bojo kula ndelok live streaming. Ayo ora apa-apa to, Pak. paling ora ya kaya bojoku tenang omah. Lah ngopo? HP-ne tak gadekke arep nonton piye wis ben. Rasakno aku ngono. Engko nek saka kene tak tebus tenang bae aku ngono. Monggo Bu Pras. Milih kula mawon sing murah, Pak. Murah. Regane murah. Tesih 30.000 to. Nggih mundak-mundak Oh, 2.000, Pak. mundak Tuku 20. sabun. Telu loro garing nih. Enom lak Kok kaya kacang. Niki lho, iki lho. Apa iki mau? Tiga apa? Kacang. Oh kok aku gur krungu Kacang. Untung aku ora krungu-krungu aku. Krungu ki ya maceng ngono kuwi ya, Mong. Kacang lho. Nggih, monggo. Krungu cenge kok kene kok. Untunge sing muni kacang ku dundret. Lah ngapa nek muni? Nyang. Kayak iki pisan. Kacenge lho dipisah nek ajeng untel kacenge untel arek kuwas sepiro. Lah terus mboten wani misah tenan tak kempit. Lah iya, kempit wong loro ayo. Ora aku. Bu Pras nika wonten Pras. pamundutan saking Pak Lurah. Nggih. Lali janjine. Sapa sih? Menika anggitanipun sinten, Bu? Bapak ki geter PW. PW. Ki gading pawukir. Pamukir. Pawukir SSN ya mau Mas. SSN, Ya, wis. iya. Pawukir SSN. Mbah Baut MBG. Ya. MBG niku Mbah Baut. MBG Mbah Baut Ganteng. Buah apa yang paling manis? Baut. Tambah ganteng aja. My little bolu ketan. Ya ngeten iki. Masa ana bolu ketan ya. Ditakmu nek urung ditepleki. Bulu ketan wujude kok ngono kuwi sing mangan kaget. Niki pangkatnya KRT lho. Lho. KRT napa, Pak? Karaten. KRT Karaten. Kira-kira tak kira-kira Raden Tembagung jebul ukur karaten. Wis ora Monggo apa. Bu Niyeng. Pras. Monggo Bu. Kula riyen Nggih sing enom. Oh. Nggih. dina Minggu kang tak anti dina Buke kula no. Apik niki disawer. Oh, saking? Mboten suwantene apik disawer. Oh, Wah. ngaten alhamdulillah laris. Kari jago kuwi. Iki sengoro ki aku entuk saweran. Lah wingi blas ra entuk swara aku gek iki sing apik sing swarane apik sing disawer. Mong lali
lho Pak niku. Piye? Sae lho. Jansip. Pak. Kula. nggih. Sae Pak niku. Tasih lumayan, Sae Pak. niku. Kurang kemayu sithik. Oh, aku kan pegol. Oke. Anane pijer semoyo. Wah, apik, apik. Nah, Wah. Nuwun laris. Laris iki kabeh kok dhuwur tak kira Pak, kula Pak. Laris kok. Tergolek alasan. Tok panika pinter golek sebraan kok. Pinter golek sebraan kono kuwi alasan. Kula mboten disawer, Pak. Sik, tak ngrungokne lho, aku rung ngrungokke kok. Oh. Kene Pinter sebraan. golek alasan. Telung puluh ngoten Pak. Berarti susuk nih. Susuk telung puluh mboten Pak. Telung puluh mboten. Nggih. Susuk. Nggih, mboten Mosok Pak. sawer susuk. Lah jeneng nyawari kan sing seiklase. Lah kok tiba semono kuwi ora ikhlas. Senadyan kowe muran sing penting berkah. Gur sak alasan ya ora. Ya justru alasan iku malah luas, Pak. Malah alasan niku kadang termasuk paling mahal. Nah. Sido oleh bojoku ki. Padahal kok alasan. Mbah Baut ayo. kurang siji sing durung oleh iki. Wong kurang Mbah Baut sing durung oleh yo, Mbah yo. Kok ben disangoni donga pangestu yo. Lah kok tiba aku. Ngandar-andar. Kurang kemayu. Angin deker. Pak, rong puluh Pak. Niki ora sah susuk. Alhamdulillah tak tukokno lemah iki pokoke. Lemah apa? Nggo godhog-godhog kates turah akeh. Gue godhog-godhog ke atas menrapait. Tak kira lemah pekaran. Gue ngantil men kaya. Aku wis ora aku hak etrok. Jenengan ya entuk toh? Entuk donga pangestu alhamdulillah matur nuwun. Alhamdulillah Pak Lurah. Kamu adalah suamiku. Iya ya. Tugasnya suami menafkahi istri. Mana sayang? Monggo. Iya. Terima kasih. Arek lemu saka masuk kantong. Arek lemu saka ngendi?
Rapopo ngono iki ya bekti karo bojone. Lah kudu tanggung jawab ya ngono ya Mbak Tati. Jawab wong lanang ki nafkahi wong wedok. Bener ta Bu? Ngoten ya Bu? Ning mosok ora ning anggaran sithik-sithik. Lah niku kalih Mbah Prastiwi niku malah lemu mengke. Aku kon karo iki neh anak-anak marmut. Kok iso? Ayo cilik do cilik. Ning malah simpel lho bapak dhewe. Piye? Kayak omah ki 2 meter persegi Nah. Sundang. Kok nek bobok bareng piye? Wah, lha ya bubuk bareng ya kon. Sing siji dicantolke. Sing siji dicantolke. Siji dicantol. Dicantolke nggo ndanger apa nggo napa ngono. Kok kena dienggo sawang-sawang malahan. Ora apa-apa ya, Bu. Mas lagi sok eneng-eneng bae lho. Nggih mangga. Cancane kowe ning lalagan lalagan yo rancang yo Pak urung. Urung toh? Urung. Asik.
umum. Matur nuwun Pak Lurah. Nggih, mbah nuwun Pak Lurah. Matur sembah nuwun. Bu Pras. Pras. Wah, Pras nyawang bawa berkah iki mau. nyawang Mbah Prastiwi iki le joget kaya entung. Kok kaya nrong dilor di kidul. Main guru ngene iki lho. Lah niku ngiwang-mbok nengen ya. Kok nek mangsan bekar kayak ngene. Gaya zaman sekarang tuh kan gitu. Ada jogetan namanya joget uget tuget. Piye Pras uget-uget? matur nuwun. Ya pira-pira sih uget-uget. Tasih malih mbok pilih. Monggo. Nggih niki wau tesih enten Tesih wonten mboten Pak Lurah? Oh, mbok mulai Pak Lurah. J. oh sampun Mas Gadeng sing ngandhap. Mbok Nggih. sing niku wau wonten pamundutan lagu wonten HP-ne panjenengan. Nggih, wau enten lewat streaming kata Jeh, sangat tinggal menika dipun mesani. streaming kalian Dalang Sena Channel. Alhamdulillah. Nggih. Sudah beratus ribu piyayi ingkang mirsani. nggih. Pamundutan menapa Mas? Wau Gading? enten Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nggih. Duet Duet. duet sikis kalih Mbak Tat karo Denok Tatin. Sikis. Mas Keswan. Monggo Mas. Nggih. Kis. Sikis. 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 Kiss itu kalau bahasa Inggris kiss. Nggih. Kiss artinya Cium. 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 Kiss Juan berarti cium Wan itu kalau bahasa Inggrisnya wan itu satu. Satu. Berarti kiss wan itu cium, Cium satu kali. Di bahasa Inggris ini. ciuman pertama. Oh, iya. Deh. Nggih. Ini nek bahasa Inggris ban mimo satu. Nek Bahasa Jawa beda. Wan apa? Wan ki putih kabeh Inggris wan. Iya bener. Wan ini nek kiss wan. Uwanen ngono ya. Wanen. Uwan. Mangga. Monggo jumeneng Mas Kis. Mangga Jumeneng. Mas Kis. Kis. Sikis. Kiss wan Mas Kiss wan. Ini Mbak Ayu ora nderek ta iki Mbak Ayu? Mboten niki Mboten. mulane rada Oh layak rada jual jawil iki mau. Mbak Ayu rada jual jawil nang kene. Tenang wae ngedrop kok HP-ne kono tenang wae kok. Mriki Mas Kis. Sugeng dalu. Baut, Bapak nggih. Injih. Pripun? Ngapunten iki ya rada saya. Wah nggih. Lah pripun to Om? Saya pripun? Wah mau Bladekan to? Mau bengi ngendangi dalang sabet. Wah. Sinten? Napa pas Ki Wahyu PW. Wahyu PW. Nggih. Jane Tapi awake kesel, Mas. Wah nggih. Wis iki Mbak Tati iki murah. Pinten? 300 mangkat ya. Napa nggih? Wah. Edan tenan aja. Seneng aku. Ngerti ya sesuk. Aku nek mayang nggo iki wae. ora lho aku ki anu 15 aku mangkat. Wiwit duit wul. Edan. ngendangi dalang pagi. Wahyu. Oh, lho tapi Widodo nggih. Tapi Nggih. lumayan wong mboten Ila- mboten kabeh dalang kuwi entuk Wahyu. Lah. Tetep setunggal niki sing entuk Wahyu. Dalang ya tetep bayare 300. Nggih. Pun Mbah salam nggih, wis pokoke wis Ate ngono kabeh kamat. tuh. Dalang 300, bintang tamu 300. 300. Sing ketok SPJ ketok. Son ya 300. Con teluk. Son 300. Saniki nek adeng nanggap warga laras ki nek apik Nggih. kudu duwe masalah. Nggih ampun masalah, masa ya duwe masalah. Wah, nggih kandhane. Kita ya ada kabar terbaru ini. Iya dong. Nanti WA-an ya Mas Gading ya. Beres mungkin. Ah, pumpung paketan kula telas. A1 iki. Niki sik nyuwun sinten, Mas? Saking Mbah Mul apa Mbah Hasan? Ora mbahmu. Aduh, kowe iki ngapa ta urung sida-sida kok? Kangen Kuthok aku. lho. saking Pak D Ugi Gitek. Oh, nggih. Ugi. Pak Diugi. Nggih, saking Pandak Selatan. Pak Ugi. Yus. Sak kamat-kamat iki Nggih. mumpung Nggih. mbok wedok ya ora melu. Nah, nggih. Kamu Bebas. kok Los. mau bengi VC barang ya Om ya. Hah? Kok VC to? BC. Aku ki waduh aku njuk ketrucut janji arep nyawer iki wingi iki. Lah iya no. Janji itu adalah hutang, Mas. Utang ki bakal digawa tekan sesuk. Nah, Hati-hati. Tenang Nek Mas. wis janji Tenang, arep Mas. nyawer Kudu nyawer. Utang niku digawa tekan sesuk.
tekan sesuk. Berarti sisuke pun mboten tenang. Ora ya tekan sak jengke sesuk. Oh, ya wis ya tak kira pun sesuk. Aja nganti ninggal utang. Oh, berarti ora oleh ninggal utang. Ora. Mriki. Lah iso iki jenenge Nyawer sapa sih? wis meneng. Nyawer kabeh. Oh, lah iya, kok sing maju iki? Diku semua. Iya nek 50.000 ditum kabeh iki jotoman Ah, pira. 50.000 ya sapa? Atuh kono hit. Kula yo melu lho. Mlebu kas. Niki. Iki lho sing. Oh. Wih, Mas Gading luar biasa. Iki duitmu pribadi. Lah nggih. Alhamdulillah jan wis Kula petung mboten Mas Dalang. bagus. Bagus tenan. Anu lah kala wingi mangkat apa mboten? Mboten kula. Lah mau bengi ra mangkat to. Niki saking Mas Gading. Wah, Alhamdulillah rezeki kathah melimpah. Kanca-kanca Nggih diroto. 3 juta. Oh, alhamdulillah. Ya Allah Mas Gading, terima kasih Mas Gading. Nggih, sami-sami pun. Nggih, masyaallah tabarakallah. Masya Allah tabarakallah. Melu ayem aku ngerti Ra melu. Aku krungu kabar iki seneng kupol jan. Iki gawa sapa iki? Tiga Mas. Oh ya. Mas Joko. Mas Nggih. Gul apa Mas Joko? Ketua. Sesuk dienggo piknik nang Bali. Lah yo ora Kok terus piknik melu? Wah, tobo akeh. piknik kok nang Bali yo ora tekan. Lah kok iso? Urung tekan lokasi wis Bali neh kok. Tegese Bali Pulau Dewata lho. Oh iya. Mas Kejono sampun nangsal saking Pak Somat saking Pilang menika Bapak ingkang. Nggih, bapake karo. Nggih menika lha khusus panjenengan lah niki sak menika khusus kula sampun. Matur sembah nuwun nggih Pak Nggih. Somat. Ngono kuwi. Lancar rezekine Kancane iki do kursus ngono kuwi. Pak Lurah Pirang ya wis diparingi rokok. Awake dhewe nasibe kepiye? Yo, apa lintang. Kairo. Asmara. Asmara. Aja marai terata paranan. Ya lintang asmara. Heeh. Tang apa ta? Eh? Ora. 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 Ora apa-apa. Yo langsung wae rasa ora lah, ora dong ora le. Nek nganggo ora iki Kudu dadane nganggo ngomong ora. seret-seret. Ra apa-apa jajal aku tak krungu, Mas. Cakepane apa to? Wong ayu. Sing sang. Set. Wong sing set. Kuket mau ora muni-muni Arep perang. Tai Chi Master. Kowe aku biyen melu tai chi ya. Hah? Aku biyen melu tai chi. Ketoke jine ra melu. Tai to ngono. Kari mastere. Mangga. Wong ayu. Wow. Tresnamu. Keduren apa? Keduren ra. Non. Goleke ada apa, Om? Nadane bener. Bener to? Bener. Ayo ning bait keduane iki rasa mencit-mencit. Wong ayu tresnamu sundul. Jundul ngendi? Arep nyundul apa? Gitu. Ah, ki ngarya tombo. Nek wis sundul pindah. Seneng aku. Hus. Mas Jadilan iki. Wong ayu tresnamu kinarya tombo. Kudu diakali. Iya. Kudu menang akal kelakon. Susadro ning batinku. Wong kakus. Bagus. Apa bagus? Wong bagus. Bagus. Wong bagus lagi ning Kakus nang guru kuwi. iki ki wong Kakus ki toilet kok. Nek aku kakus kowe arep ndodok. Iki ora lah. Saire iki nek aku duet karo bojoku beda. Trimo. Iki mau delokke apa? Wong bagus Kakus. lagi neng kakus. Kuwi lagi pas. Ora, nek aku karo bojoku beda no. Tapi bedane Nek kono mau wong bagus, wong kakus. Wong kakus. Sitikus. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Tibone Tikus os mlebu nang kakus. Nah, ora apa-apa. Kakus. Kowe kakus karo ti. Kakus ya ana artine. Apa? Kakang Mas wong bagus. Iya. Ngono lho. Ya
kowe bejo lho kek tikus ki apa iki? Tikus ki crurut. Ya wis ora ning artine. Nek mu ngalem aku ora ket biyen to, Tim. Lah ngapa nek ket biyen? Aku biyen zaman iki isih perawan tak SMS aku cinta kamu lho. Iya, zaman biyen iki 4x4 sama dengan Seneng aku weruh kok. 16 lho ya. Ya kene Bandung. Ora terkirim malah. Yo. Iya, iya. Ayo, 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 ayo. Siang Bathara Rati eling manis sing ati prasetyaku bisa anduweni marang Jaya Sulami.
rupane sing nyanyi penghayatane nganti. Jan. Penghayatan. Dramatis. Dramatis. Oke. Dramatis. Penghayatan. Nek pirang gendul e. Hah? Nek pirang gendul. Ora, iki tertib iki. Tertib. Ora. Wis derek. Ora pareng. Derek. Ora kuat kok yo. Banyu putih. Alkohol aja. No. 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 No druk. No drag. Saya noto drag ora no druk. Oh, salah. Kaya bojoku ning ngebangan kok BANK ki diwaca kudune lek diwaca bang. Ning bojoku malah banek. Lah kane ning ngendi aku ngono mangkono bang. Kok banek. Ayo nang ngebanek aku yo ngono. Sampun Mas Gading. Nggih, sampun. Nggih. Pokoke jos. Jos. Atur nuwun Semangat Mas ya. Kiswan. Semangat. Nggih, matur nuwun, Matur nuwun Mas Kiswan. Nggih, sami-sami Mas. Nggih, monggo. Padha-padha Mas. Oke. Mas Gading niki sindene juga banyak loh Nggih. Mas Gading, cantik-cantik Nggih. semuanya. Wajah baru juga ada. Nah, ingkang wajah baru niki dipun jumenengaken. Wajah baru. Wajah baru nang ngarepe Wajah. Mas Kiswan ayo. Lah ya. Mulane kok betah. Ayo, ket mau. Dasare Mbak Ayu ora melu ya. Iya. Kelas. Wajah-wajah baru. Wajah-wajah baru. Ayo Mbak, jumeneng Mbak. Ayo Mbak. Nggih. Jumeneng Mbak Afifah. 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 Ini namanya Afifah. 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 Mbak Afifah. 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 Wis rampung kok Cik bengok. Cik, wilujeng Nggih. dalu Mas Dalang. Wah, kamu mboten ketemu kok terus ono bendrate. Pripun? Napa nih? Bendrate niki ta. Nggih. Derekaken nggih Pak. Pak Lurah derek. Oh, nggih, Pak dereke nggih. Nggih mawon dirake. Nggih Mas, kajenge ora Melayu. jerantal. Apa kuwi? Dangu mboten kepanggih kok untune wis enek bendrate ngoten Mas Dalang. Muga nek niyang kepiye kuwi mengko? Nggih. Mboten niku. Nek niyang karaten. Mboten. Boten kok bar niku. Boten. Boten ngantos karatan gek dicor. Dadi kan Kok ya ono untu kok dicor kuwi jenenge behel, Mak. Aku ya pengen anak pasang ngono kuwi. wis tak pesenke Jangan pesen kere sepur mawon. Lah anu kula pesenke 6 milinan iku ajeng kula nggih ngecor iki. Bendrat kae. Monggo Mbak Afifah ngaturke wau wonten pamundutan menapa Pak Dalang? Mas Oh, Dalang. kesenten rengu enten ande-ande lumut. Oh, nggih. Nggih. Napa ajeng pun bebas ajeng Nggih. nyanyi napa? Rengu Napa napa? mawon nggih, Mas. Napa? Rengu. Rengu. Nggih, Oke. nyanyi pamundutan. Nggih, siap. Nggih, matur nuwun Mbak Afifah. Nah, gembawa mboten Mas Gading napa langsung manut? Langsung bawa. Langsung bawa piye to? Tegese nganggo bawa. Oh, nggih. Langsung pun bawani. Dadi balik meneh mergo langsung. Langsung bawa. Langsung bawa Mbak Tati. Menika Mbak Afifah. Mbak Nggih. Afifah. Mawi bawa nggih, Mas Nggih, Dalang. mawi bawa. Monggo Mbak Afifah. Memanise merak ati. Memanise merak ati. Memanise merak ati. Sip. Pajaane mengpra saja Sederhana. Neng semake nyenengake. Mantap. Jos. Sip. Cis. Ya. alus manis nangsa make
Kok dadi nang semake? Dadi podang kuning. Kok dadi lagu manuk? Terus wis suwe nggonku lelon. Reng. Nah, kita kan ngendi iki Mbak Yu? Coba Boyo lali. Golekke. Iki mau kepiye? Mas Keswan ki ya Oh, di nggih. anu. Amit nggih Mas, nuwun Nggih, sewu. nopo? Karo nilak Oh kepean. nggih. Wah, Bukune mbok dibuka. tropo-tropo. Dibuka HP-ne padose Santai kan mau Bawone mbok bawone tropo-tropo. apa kuwi mau nak? Bawa Alon-alon. Dono menika. Alon-alon ndak bot. Nggih. Pun ketemu. Alon kene nak. Bukune kene nak iki Tak kok kira malah arep dadi podang kuning. dipuk pilo Tekne kuwi. nyawang anu lho. Tekne nyawang Mbah Baut ki dadi tekan podang kuning. Dadi tekan ngendi-ngendi. tenang. Kene, Pakmu. Oh nggih, kene Pak. Iki Mbak Afifah ki nek arep nelak buku lak rekoso ning mburi. Nah, jenengan ki kudu rela berkorban. Oh. Lah ojo ditumpak iki. Ojo ditumpak kene. Kene nggonen bor ora apa-apa wis ben. Tenan. Nah, ora masalah. Amit. Nah, wis karo ke matno kono. Amit. Yo ojo to, Pak. Anggo tangan. Mbak, lah niki mengkon merucut no. Nggih, ngenjang diamplas riyin. Diamplas riyen. Ayo nak. Nah, kuwi yo. Rina wengi mong iki yo aja pola wae. Tur aku ya ora ngemakno dhuwur aku lurus kok iki ya. Iki kok fokus apa? Dhuwur teratapan apa meneh aku. Lah aku sing ngemakno ya lir. Jenengan nggih teratapan, Mbah. Sebene aku madhep rene. Kok beda? Monggo, Mbak. Montang manting. Ngopo? Ngendikane Pak Lurah Catur mau apa? Menep lho, Menep ki nek kanan biasa lho nek kok ngono kae. Karepku ya arep menep. malah mobile. Aku merem no, tenang wae. Ketoke do wakil-wakil. Wakil Mbah Baut. Montang manting tanjena. Iki merem napa melek ya, Mbah? Ya merem melek no. Mbah Baut, Mbah. Mbah Baut. Niku mbok dilapi riyen. Wah, Wah niki dasare niki niku. kok terus ngeces ngono, Pak. Dasare gabrek. Niku dasare niku. Putih-putih niku mboten ngeces niku. Dasare umur. Aku tak lingkuh kene men polahe bojoku dhewe. Kang masira wong bagus. Wah saya ora kuat bare iki cepet nono. Gampang teman ambek beda pun Mbah pun Anu mang tambahi melih no. Wah, kok terus tuman. jaluk imbuh Tak kira ki arep suwe kuwi mak. Monggo. Sejak ikatan rengo enten apa niku dene sampun nanggo nika kok saniki jur benten napa pancen sampun besar
Nggih, matur sembah nuwun Mbak Afifah. Namun dipun minangkani. Kena prank aku matur nuwun Mbak Afifah. Ya. Ini nek Mbak Afifah ki Karangmojo. Nggih. Dadi cedakku, Pak. Kuwi gaweane ning nggon aku. Napa nggih? Niki Mbok gaweane kula sok di Sherlock. Siap. Wah, Ses. Telepon nggih. Oke. Ses. Ampun. Oke. Ampun, Mas. Lah Napa? Wah, Ngopo? do rusak sing sapa mrikone. Ampun, Mas. Nggih, matur nuwun sedaya pun pinangkani tesih napa menika wau? Oh niku apa podang kuning pun kersaken. Oh nggih, Pak Linmas. Pak Linmas. Nggih. Podang kuning. Nggih. Podang kuning Pak Linmas. Monggo, Mbak Agnes. Sinten Pak Dalang? Mbak Agnes. Oh nggih, Mbak Agnes. Ayo, si mungil. Yo. Mbak ngendika cantik. Cantik. Oke, monggo Mbak Agnes, ngene tak tulungi no. 150 cm. Siap, neng gelis. Sekalian kalih tambahi Mbak Saras. Oh, monggo Mbak Nggih. Saras, yo. Mbak Saras, yo. Saras. Nggih, niki sik gadis-gadis nggih. Gadis jahitan ngono wae. Pripun Mas Gading? Sudah ditambahi tunggal melih. Oh ya. Sekalian tinggi lagu penutup. Tambahi Mbak Cimu. Oh ya. Oh ya. Nah, ini. Iya Mbak Cimo. Monggo sing Kang Samsi monggo. Sik paling seksi. Ya. Kena. Ya, medun no. Dak. Loro toyo kowe. Oh, sampun alon. Ares luwi mu. Kowe iki ora piyai lemu ki ora nek kene jenenge piyai gemoy. Ah iya. Melaku kowe krompiang. Ana suarane ya, Mbak. Krompiang. Sehat selalu ya, Mbak ya. Amin, pangestunipun. Nggih, nggo. Langsung apa di bawah? Langsung toh, ya wis. Yo. Ayo kene Mbak Saras. Iya, rada selana no.
kepranan Ramanku hatiku sansaya gondrong tetap seranati sun wikaku lutek bedhong Matur sembah nuwun. Kula gubuk podang kuning sampun dipinangkani. Sampun sedaya pun pinangkani Mas Dalang. Lagi gandeng kene iki wis jam piro iki? 12:30. Pas. Iya. 12:30 pas. Iya mak wis. Arep dicukupke apa diteruske? Ya dicukupke sik semene mengko diteruske ning gara-gara ya isih ana wektu dienggo seneng-seneng meneh mengko iya. Mbariken Mbak Paut. Nggih. Nggih ngaturaken manuwun iki tak kula terus melanjutkan perjalanan. Oh nggih. Sowang-sowang odi lunga kathah lepat nyuwun pangapunten Mas Dalang. Pinanggih malih pokoke mugi-mugi yo pinanggih terus. Amin. Amin matur nuwun. Nggih, amin matur sembah nuwun. Nek piye Mak? Dicukupke lek seneng-seneng. Umpama ana pamundutan sing durung dipinangani mengko dipinangkani ning gara-gara. Iya. Nek lek seneng-seneng kakean ki ora apik. Iya bener Mak. Heeh, wis yo gek neruske laku. Ayo Mak tak derekke. Ayo.